Enten apa Gus sing kula entosi Didi Kurawa. Sing kula enteni sanes Parasata Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwune priksa teng pundi lenggahing pundhing kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar praja Ngamarta. Betul, nun. Blokasuta wae Begawan Durna, Bapa Penemban Durna ora priksa menyang lenggahing para Pandhawa. Mulih kowe takon karo Bapa Penemban Durna, aku sing bakal meni mangsulan karo kowe. Lajenenganipun sinuwun utawa Penemban Durna pun tetela wis cetha nek ora ngerti. Ya pancen ora prisa. Lah nek wonten gampang mawon nek pancen ora ngerti ya Penemban Durna lunga saka negara Ngastina. Lah terus sampeyan rawuh mriki wigatosipun aku dijauhi dening Paman Sengkuni kinen nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho, awakmu iki. Kersane tak bondo tak krincung sing kaleboke pakunjaran. Gedhe kok tak pateni Petruk. Kagat risang kapirang urinangkul kinempet kempit dosang regnaning bawana belajar ora ngerti sangkan marane lha kok malah Petruk tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine mula rasa dadak kowe bangga rasa dadak kowe selak ulungna tanganmu tak bondo tak krincung sing bagi pakunjaran. Mas nek pancen sampeyan aja mateni karo Petruk monggo ning carane sapi mang jagal sik nek wis kula ambruk ora duwe daya mang pateni kula manut wani karo Surtayu sing tak wedeni awam kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan pecah diadamu sirna Margolayu mang maju mriki jajal-jajalan karo Petruk minggir kok ya. Mbak jebol dadau Petruk. Mang mriki.
Gowo gendho. Maning jajalan Petruk ngobrak-abrik para Sata Kurawa iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nek aku ora tumandang karya, nek aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewahi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok ming Kartomarma. Karto ndelosor aku. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggau tak ayoni. Kene marganing patimu Singalena Prabing Lalis lakon dadi penjangkamu. Iki merganing iki arep wiwit sok kabar. Kok ming ngono-ngono wae. Mati dening aku. Go gaceng sirahmu wae mau karo Marma. Apa lho pencak silat mati weh ya kok wani karo silat ayo ora kontal sirah padake bal rene Gong, ngantel jasmu ora kok iki ngopo Gong kok matane abang mendem ya oh ayo mulane aku nek ora ngene iki ra wani ya Truk ngombe apa ya spiritus ana saiki ora ana golek minuman ora ana spiritus tak kake kok ora ngombe dilalani Waduh, payah kowe. Kok kan itu? Suka leren ngono.
Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe. Asma lasirun mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mlaku-mlaku ndasa asikanan. Oi, sapa-sapa kok. Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak mbeni barang arep perang Karto Marwo dadak merno-merno. Ora sampeyan melak trajangi dhewe le. Oke. Menjadi ya, Tru. Ana kira-kira alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya. Ora ati ora sapa. Ah iya. Ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh. Mumet tenan aku, Tru. Ya wis ora usah maju, tak maju. Sone aku nek konangan mata keplak yo kok. Wong lurape kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora ndane nak bae to. Ngono ae ndane nak bae. Ya wis ngono ae ndang wae ning kene rasa perang. Nandang. Ajiker aku ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sindan-sindan. Njur sapenake dhewe ora arep ngosek-ngosek nang kene. Ben pengen. Ya. Lah trajange dhewe le. Heeh. Hati-hati ya, Tru. Ya. Jah kula man. Petruk seprika-sepriki mboten sesuda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula sumanggaken. Kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon diwul menapa-menapa kawon yo kalah ora sedak kowe ngomong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mungsuh Kartomarma nggih. Tandange ngawur. Wah, wis sanjane kaya wong pinter pencak ngene. Wah, wis rusuk kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit barang sakinake dhewe. Lah dalala sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le. Nggih, nistaken dawuh Petruk. Mboten manut lan kula ajar. Wis sakarepmu pateni ya kena iki. Arep menang karo Kartomarma, menang karo Raden Surtayu, musuh Swatama entuk musuh kowe. Ayo Walesan. Petruk kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu. Kowe menungso apa kowe? Kowe panjenengan apa? Lah kok dadi kowe meneng wae. Ayo Gage. Ayo Walesan. Kowe ngece arep. Kowe ngino arep. Dume tak antem ora apa-apa, matamu mlirik kok anggemu aku iki anak pendhita, kowe mung anak batur. Diantem kok ora apa-apa malah mecicil mripate. Anggemu apa? Ayo kowe
Males suaraku, males suaraku. Duprok, duprok, duprok. Rasa melu-melu. Aku gumae trek. Rasa melu-melu togong lare. Duprok, duprok, duprok. Kowe diantung kok malah hahi-hahi. Kowe malso kowe. Malso, malso. Duprok, duprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono kaya ngono. Aku ki anak pendhita. Lah kok dadi kowe diantem kok ngahi he. Duprok, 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 duprok das mantes. Kowe iki diantem malah ngahi he. Eso, kowe ngecek. Lho. Iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, Ngapa? ati kula sakit, Man. Kok lara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Heeh. Kula ken males ora gelem males ning matane mejejel. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Enten iki, Man. Terus cangkeme ngenten iki. Terus iki duprok, duprok, duprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Aduh, anakku ngger satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun crumetan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih lak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu kuwi wujude jaran. Rambutmu kaya suri merga kowe patutan karo jaran. Aja kuwatir iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap napa? Lho balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu to engko Paman kula tak ajar tenan. Lara atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kali kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Edian. Biyen ning lakoni pripun nggih, Man? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki nglijike ra jamak-jamak. Napa riyen niku dereng ngenten wong ya Nah. Ning bapakmu ki mbok menawa pas bingung. usah-usah nglakon. Lara atiku. Dene ana ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ping tukang narik andong. Ayo kuwi. Bahasa apa iki? Bahasa apa?
Mboten bahas napa-napa ming genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti sotoma niku bocah ora ngerti ora ndunung kok mang dunung-dunungke. Ngerti sotoma niku ora weruh karo kanan senyatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Ah, endah-endane patih sengkuni. Ngerti kancane wirang malah dipirang-pirangke, malah digejek-gejekke. Petro Kantong Bolong. Kowe aja ngino araku, aja ngecek karo Sotama. Ayo, Begawan Durna tandingan legane atiku. Wah, kowe iso menang karo Begawan Durna, bumi langit tangkep Petro Kantong Bolong. Tuprok, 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 tuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge ora jama-jama penyakit ora. Ayo Petro. Adu atos sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo kono kan masuk lekane atiku. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. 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 Tolong rungokno. Wong mumet sirahe kok ya dadak melu ngecet. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Dobrak. Dobrak. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Nyakit ora. Oh, senengane kok ngece karo. Ayo Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kiai Cunda maneh. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun keparan. Tuprok, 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 tuprok. Dobrak, dobrak. Toprak, toprak, toprak. Siamene malah ngejak setar balapan jaran. Kok iso ngerti? Ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Brembanduna. Oh, pancen perat. Ngece karo aku sengkuni perat. Kose to. Sampeyan niku ece-ecenan yo ece-ecenan aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot yo men. Wong sampeyan yo eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk bedet. Ya men, nek ora perot cangkeme. Nek ora bedet irunge. Nek ora perot cangkeme. Bedet pirat. Bedet pirat. Bedet. Bagong tak linggis ndase tenan kok. Ora ngerti perkara kamu ni bedet-bedet dengkule atos ora. Lho, Bagong ngerti nek sampeyan iki pendhita kaya manuk bedet. Ya bedet sampeyan pirat. Bedet pirat, bedet pirat. Tetrat. Tetrat. Arat. Durung. Meneng mawon. Nggih, nggih. Diem. Nggih. Anggere sing ngecek tendiangi sampean. Mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene yo. Tandang ana bedet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntu ora. Ora gelem mundur ning padukan kabedetan. Piye ya iki? Sing tak raup sing dipate. Nggih. Gak ketuntu terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya, malah mangke sampean ming munamuni bedet terus. Mergo sampean niku gampang eling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken perot ing Menggar. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju rambeto Kiai Perot. Aku gak iya ta iki. Ora raup. Sik ta, lagi kula nggih raup. Kula yo klerak-kleru e.
Ame rape kok genah sampeyan iku ngerti ora kaum niki banyune betet banget. Lah. Sampeyan mati kok mengki ndak ketularan oleh kula perot. Aduh. Gugu karepe dhewe panas wae jajrat. Petro ketiban Kyai Sunda maneh ora jeblok ketemu jeblok. Oh lah, Kawan Durna kok ngamuk tenan. Nggawa Sunda manik. Murub mubiar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo mati mengarane. Petro. Nggih. Oh diarah. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petro kantong bola. Gawe geger negara Ngastra. Kowe menungso apa kan? Glandang nang kono. Kelungkung. Iku ngopo to Mas Rono mari-mari adus kono. Kita gebyuri ndas Petro. Sapa iso? Dursasana. Udu. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, mati. Oh, gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iku nunggu Kartomarma. Wow, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono Sunda manik kene Nenggala. Waduh. Iya, Tru. Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo Gong kowe iki? Nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak piru. Sedih ta, Tru? Iki nggo ngiringi dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Apene mujur. Lambemu ora. Petro, nun. Saka ndi kowe? Saka Ngastina. Lho, ngopo Ngastina? Diutus Ndara Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Nggih. Kowe seru ya omongane, Tru. Cetha nesu iki. Heeh. Dupandasmu kowe. Anggrana sedya anane ana. Tulung sawan. Oh kuwi iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane nek rampung tak pentas ya Tru. Iya. Ngopo Ngastina? Ditut Ndara Abimanyu. Lah ya Abimanyu putus kowe ning Ngastina apa? Panjenengan boten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun Tigang Candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa sira 3 sasi nang negara Ngastina. Ngamarta? Nggih. Lah kok aku ora krungu kabar? Mboten ngerti wong ya niku le lunga meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Aku opo? Lan atiku dadi siji, aku mentaimu. Mencintaimu, cine aja dirangi. Blok ora. Lah terus nyuwun pirsa kali Begawan Durna. Lah ya terus ditut Ndara Abimanyu kaya nyuwun Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho.
Malah kowe dikeroyok Kurawa. Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa, nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panus maning cacaran genteng bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petra kandhang bolong ora lumrah manusa iki. Oh setan kowe. Wong kowe iki ngopo to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe tenan. Bagong ngopo? Bagong ngopo? Bagong ngopo? Bagong ngopo? Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora ngerti karo kalimate keparat. Nggih. Lah terus pripun? Minggir Petra. Cundha manik mungsuhe Nenggala. Hah, rame iki. Prabu Mandura. Nggih. Nglika Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan niki arep ngopo? Arep ngopo sampean nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tange kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesti arep ditamake wong. Iya, mesti arep ditamake wong. Nek ngoten ku ya arep namake Nenggala ki ning diadane menungso. Lho, sinten sampean? Lho, lepat kula napa? Sampean nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok kan gelem diduwa piye? Mboten nggih. Mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Singgahke. Dilebokke. Dilebokke. Kowe. Diwerangkake maksud kula. Oh nggih. Oh, wis malah konangan kaya ngene. Wong tuwa sampeyan niku lho ngerti, nggawa Nenggala arep mateni Petruk to. Nah, sing nggawa Nenggala sampeyan. Cundha maneh ajenge mateni Petruk to. Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampeyan. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku Manakawan. Baladewa niku gedene sing niki tau tate dipong karo Petruk. Baladewa niki iso dadi ratu mergo labuhane Petruk. Baladewa iso mukti Wibawa Cakrawati bau dodom niku mergo labuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep nyekara karo Petruk, sing arep gendak sikara karo Petruk, sing arep tumindak ala karo Petruk, Baladewa ora trima. Nggih, leres menika. Petruk nika ya gedhe labuhe tumrap Negari Mandura. Petruk menika ya gedhe labuhane tumrap Paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petruk padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula mengajeng mateni lampune Petruk kok. Mboten Petruk mengajeng mateni lampu ngarepan omahe Petruk. Lah kok dadak nggo cundha manik? Nggih namung kagem Girigoda dhateng Petruk kemawon. Anu mobil arep cepet-cepetan yo Petruk. Iki ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo Bali. Bali mboten Bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan dados kono negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng nang gawe kagol. Napa kira-kira bukan turunan wani karo Baladewa? Langsung gawe